Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, teman-teman, ini kita berkunjung ke rumah beliaunya Mbah Gondrong. Selamat menikmati. Nek sampean purun nggih dhisik sampean. Ngene niku. Sampai ngeterno nang Mojokerto barang ya. Tapi nggih cowok banget kalau. Oh, kene. Oh, iki sugane dupane barang iki, Mbak, kene iki. Enggak dukung. Istimewa nek Mbah Gondrong nek nggih. Nah niki dulur lanang. Nggih ta? Dulure kangen iki mau golek. Oh. Ngareni ngipi opo iki? Lah nggih. Ngeteri rokok aku. Masya Allah, alhamdulillah barakallah. Iya, ngene diteri rokok ngene. Karo dulure lho kan rokok. Siap. Iku lah dupane iku digawe dhewe ta niku. Nek cene gawe Nggih, damel nek dalu niku ritual. live niku napa niku? Niki melati. Nyare Mbah, iku kata kira iki. Apa le? Iku nih melatine iku. Dodok kuning. Condong kuning. Lho. Loh, ya ini dodol ini jamu mente Lho, kuning. jamu mente dibaca jamu mente. Jamu mente kuning iki. Mente Ini, hati-hati lho koyo jamu mente ana gak cocok wis. Nah niki dirucal apa? Sak pelem enek lho ya. Niki peleme. Suguhane dupo enek, Lho, barang ya. enek. Lho. Rayuan apa iki? Alhamdulillah nggih. Ya. Tamu. Ini zaman ini kayak enek po. Iya ya. Kene pok. Wis pasrah tok. Iya. Nggih. Beliaunya Mbak Gondrong. Oh nggih. Iki Mbak Gondrong. Iki dosen pun niki, Mbak. Napa? Dosen pun niki. Santren. Santren Nggih, Kedung Pari. Kedung Pari iki. Oh, Kedung Pari iki. Nggih. Nomor handphone ilang nggih handphone iki. Ya ngape gaplek ya napa iki. Wong dicolong maling ya. Datangnya hanya perasaan. Jadi Gusti Allah wis ngongkon ora le HP-an iki ya. Pakai rasa nggih. Karep-karepe. Pakai rasa. Ngoten. Kalau ada yang mau menghubungi ya hubungi kita. Nggih. Pakai rasa. Mbah Gondrong ini. Putus-putus saya. Nggih nyusawu. Moga nggih. Loh, Gali. iki gali ya tapi ini. Kali garu. Niku Oh, per kilone ratusan juta niku. per kilo nggih. Nggih, anjane niku sing digoleki. Tawek mboten umum. Tapi ini gak golek iki nek karo. Berarti iki betul sing dia di KNI, KKN iki, KPN iki. Tapi Tawek ora umum niku wae. iki gali. Mandi Dia tambah tapi jos tambah. Tambah dos iki. Sing biasa, lha niku diklimpro nang mburi niki, Mbah, niku wae. Kok niku diklimpro nang ndi kok goleki lagi ero. Ya niku kula nek ndelek kadang sak penake ya. Oh. Kula goleki kok. Nek golek ketemu berarti jodohnya iki berarti. Nggih. Ngoten. Kok ya pas niku. Amit tanggi Mbah, amit Mbah. Biasa gak ketemu. Biasanya ketemu. Iki galih kayu garu. Ini fungsinya untuk gaib apa iki, Mbah? Wis untuk wewangian lah. Wangian nggih ibaratnya. Tapi ini Mempermudah untuk orang-orang supranatural. Ini galih ini lur, ini galih. Galie. Tuh galie. Duwe Mbak. Siapa yang membutuhkan goleki aku. Galih garu. Diperjelas lagi ini galih garu. Siap jempolnya? Mantap. Bes. Dikai sapi lagi. Sampai ngono ya, Rek. Jeragane Rek, ya Allah, Mbah Gondrong. Wis mbah piye iki? Gaji ta iki? Gaji. Ya wis nek arep wis. Wis ngasih gaji kono butuhe. Itu kan gajinya lembut, jadi gak entah ya. Nah, gaji gede kan itu kan apa? Oke, siap cukup ya. Nah, apa?
Kamu. Ini ya, diambu asli Pak ya? Asli ya? Wah, asli. Oh, no. Oh, alam menyertai ya. Iya ya. Alam menyertai ngedok-ngedok dhewe gila iki. Karepmu. Ya, lanjutan. Sakmono iku. Lah iya piye ngene iki gak sakno rek dil kok, Pak. Ilingo mriko ya. Oh iya pasti. Nah ya. Kok cari dhewe ya ampun-ampun nih. Garu. Galie gaharu. Larang iku lur. Ngethok-ngethok dhewe lho. Nah, Nggih. Ini gale mesti atos. santai. Jenenge gale iku lembutane iku diobong to Pak. Tuh. Iya ya. Iya, iki diobong sih. Jenenge gale selametnya gradine apik. Gradi gede ya entek. Ora. Gradine langsung ketul iki kok paling. Oh niku biasa kayak gradi wesi kok. Oh nggih lah nggih. Wesi tebal nek iki kan nenek sesuatu nih. Gale ngaten ngaten. Kuwi dipecah kau Mbah. Diloro nomo ya. Oh, pirang-pirang jempol iku. Pun. Bisa ta? Pun. Kurang sedikit. Kurang titik nggih. Jane piye mau gale. Nah, enak. Selamat pasif. Alhamdulillah. Duit moro kabeh. Duh, langsung lurus ya, Bluk ya. Oh. Duit moro kabeh. Kok ngene apa? Beh. Baunya harum nek garu rek. Istimewa rek. Oh, sapa? Ngapunten lho. Tester garu. Bekasi kekerajian. Irokok iki ditatesi. Langsung baunya lho. Duh, itu langsung teko lho berarti mana cara nungi. Iya ya. Ampun ya Allah. Hanya mereka yang paham bisa menjelaskan semua ini.